menghormati kanggo Bapak Kunci karo wong canggihane kadhe minggu ganti wulan sudah bulan ganti tahun pengepun dulan Nok Maya, amot nahan Nok kangen Maya, kehalang jarak lakone cinta sing bener berubah arum sampeyan kangen kulakan pada Ben Alah Mas, kaya nih jodoh ya Ben kok si pantes di sing sawah bener sih Ben temenan. Nok Maya, pada Nok seneng Maya, pada bungai Nok lamun Maya, iya jodoh Kang Nok Mas Maya, namun iya purba arum Nok Maya, mengkono Nok Maya, Nok isun gitu pada purba arum sampun wis duweni perasaan kanggo ngormati Mas Dokter Ludi sing tunggu ayah Deno buntane Deno gambar ning jero kaca sudah gampang kedeleng beli bisa kerabat masa si purba arum kaya neleng sampean kaya monggo-monas lamun Aja, Bang. turun tepung bisa laksana tepung amin lamun kakang no apa Mas anak lare arep mandi tepareki ning ngendi anane lawas sing dirasa ngitungi dina beli sabar nunggu pengen ketemu minggu ganti wulan sudah bulan ganti tahun pribadi pepundulan amot nahan kangen kehalang jarak lakone cinta pengennya sampeyan kangen kulakan pada posisi rahasia Mas ya. Ben Nun Mas, jaluk doane ya Ben pasti Mas. mudah-mudahan pertemuan yang purba arum karo Pangeran Slonto Ribeje, jadi pertemuan sing selawase amin. nalakaken sawijining titik ramah amin kenangan kang indah ning bengi kiyen ketemu nglawan Kang Basel bakal tekajak jalan-jalan yang Cirebon rokokan Kang Mas ngegambar ning jero kaca di bensin gampang gedeleng beli bisa dirabah Oh si pantes di sawang itu. kanggo masternya Yayu Ratini kanggo trio kembe keding miyun bojang Majalengka lamun kakang no apa Mas anak lare tepareki wis parek ning ngendi anane lawas sing dirasa ngitungi dina beli sabar nunggu
pengen ketemu udan bareng Apa sih? angin artis gelantang gluntuna turu rodongan sareng adosi gelu pikiran bingung Apa sih mas? rindu beli kebendu segede gunung Trio Kete Aku mojang majaring ke Bunda Uci Miyun kanggo anak putune Mbak Buyut Gorda Abe Minggu ganti wulan Wulan ganti tahun maksudnya Pun dulan Amut nahan kami Tehalang jarak Lakone cinta pengennya Sampeyan kangen ulakan biar Ternyata wong demenanku enak ya pen di waraga sengarane jodoh kuno tekane ku ora disangka ora dinyana konon lagi midang beladus teka berarti kian jodohe purba arum pen yang mugia bae aja salah pendonga aben pen dalam mas cara sinalokan yang pujangga kipun je ironggo warsito Napa pernah ngupai guratan ding tinta bahwasane witing tresno jalaran saka kulina leres awite demen iki diawali karo ketemu lamun beli ketemu mungkin orang tumbuh rasa cinta lawan purba arum pen mengkonon jadi kapan pengen jalan-jalan yang Cirebone ayo Kang Mas hmm? sungguh bener-bener beli ketahan purba arum pengen diajak ning sampean Mas yakin temenan purba arum yakin termasuk ipen nih nggih mas mong priben lamun waktune sukiki sore Sukiki nah nggak kudu suki kenapa kudu Sukiki sih Kang Mas karena kakang pangeran Slonto masih titip maning babade sukiki insyaallah kayaknya peragat kabeh pen oh sampean arep meragataken diki hayang konon purba arum dari priben maipen ya wis bagen wong mas Raden Slonto kan duwe tugas tugasnya setitik maning kan harus dijanji nih suki kiso tapi sampeane temenan ya Mas aja wadir arum temenan arep nggawa purba arum bebarengan kelawan sampean sumpah sun janji lawan purba arum dadi kulane muli dikit ning panggonan sukiki mene maning Sukiki ketemu ning kene maning pas waya mene maning ya pen ya ning kene maning mas bener ning kene jam semene kone langsung mangkat mang Cirebon ya Mas langsung mangkat ning Cirebon sampeane tek tinggal kari sampeane bokat arep ngelanjutaken ya mangga sing hati-hati raye tek tinggal ya pen Mas dalam mas titip ya pen ya ya mas ayo balik Yuk, Mas ya tinggal ya darum dadah sayang darum dadah sayang ya Masya Allah bener singarane jodoh ora bakal adoh nembe pertama ketemu kelawan purba arum apakah kiyen singarane demen raye rayi purba arum sing ngati-ati raye Sinjang kirut sejati neng wayang jajar gunung pinayungan rame-rame rame-rame suarane lamat-lamat ning abang-abang kepiran sing ketepian sempla-sempla malempeyane
Mami Kurini Bapak Kurini alon-alon taliwaton bagian alon asal kelakon asal kelakon esok nakir sore nakir sing ditakir gombong pasar esok mikir sore pikir kan dipikir di rumah sak ora rumah sak jangkrik dami semalam ditinggal keri semalam ditinggal lunga panitia wong ngawur ditinggal lunga kaya deno pondange deno kaya nidak sing duwe tim PTS Mas Bowo pedih minangkane kang nulis kanong tempe aja lali selawase kacang damawiti agung yen wangsul malelentanan gabautan ing leleran lakonana urip kang sabar wong sabalan kalane malah dadi maning becike Mas Bowo minangkane kang wis kanom tempel si bahana pasini basa urang tepung tetap memilih kurangan ges ngedalkan janji kembang ros kaya sisi cai nu jadi saksi kuringkung si bebejang pangejar urang olarek rasubahan margi pasini bahla pangharepan diganti hujan cimat Ya Allah Gusti paringana kesabaran lan ketabahan paringana petunjuk kanggo jalani kahuripan banget beli disangkalan beli dinyana nasib lan kahuripan kaya mengkene Mas Bowo kang nulis kanong tempel kaya deno kaya nida kaya-kayane wis langka gunane Dewi Saru urip ning alam dunia Nak Dewi Saru dalam bibi arep melayu mendino mangkat sing panggonan senok tanpa pamit kelawan wong tua pastine wong tuane senok Dewi Saru ki kelangan bayi
Acan dia mawit nyagungin wangsul baik malen pangan arep mendimbu mendi sing penting Dewi Sahrul bisa ngerasakaken tenang Bi. Bibi ora usah liburi mending Bibi beli ke maning bae Bi. Bibi ki banget melas kelawan Senok. Terus Bibi gak ngerti ning tujuannya Senok ki. Ari pada dasarnya Senok ki arep minggat sing panggonan. Bunda Wahid kan mirengatkan bosku sini kedim mimikur ini kan mirengatkan Wong tuane Senok kaya dene Ki Gedeng Pangaluban banget eman banget sayang karo Senok. Anane Senok dilamar karena Senok ora duwe rasa seneng kelawan wong lanang mau. Wong tuane Senok ki bebela pengen nyelametaken kauripane Senok. Ya tapi priwe no. Ajahe denok pun denok mas top teludi sing mirengatkan Raja yang Kedek kang kasebut yaiku Ki Kondor. Balane pirang-pirang nok sehingga wong tuane Senok ora bisa mampu ngalahkaken Ki Kondor. Sehingga wong tuane Senok nyerah. Tapi apakah kudu Dewi Sahrul sing dadi korban Bi? Sirine digamati adat tebi kawaminda Ning ngendi hati nurani Rama Bi? Apa beli melas? Pimen rasane wong beli demen nanging dipaksa kawin Bi. Ari jare Bibi si mengkene ya nok ya. Papatahe wong tua ngomong sing aran jodoh beli wajib mati nok. Sing aran jodoh wajib ganti. Ana dene bokat iya Senok beli seneng. mamaku cangkingan dewek kang lis kono Bunda Wahid Sing penting menurut jare Bibi Nyanyem Senok dilakoni dingin. Mbu sepengedangan, mbu penginangan no. Sawise Senok dadi siji kelawan rajane Kedek. Yen engko wis kawinan Senok ngomong terus terang kelawan Ki Kondor atau Ki Kedek Beruk. wong becik pasti ketitik wong alasi pasti keparah. Terus ngomongnya Senoknya sing halus kelawan Ki Kondor. Ngomongnya Senoknya sing lemah lembut. Kang Mas, karena kita wis kawin, karena kita nek ora seneng kelawan sampean, sekian yuk pada kita beresan. Bi, Bibi si enak ngomong sebab beli ngerasa kaken Bi. Tapi bagi Dewi Sahrul Mimi kurini papane kurini aja lali selawase tupanutan kang teingan anjen geus ikhlas ninggalkeun jatin
likur hati ngelewas tanpa bebeja lirbang parah anu tepok galumas mohon kembang pihak sarina panut pasini ayana kantun rila daripada tong baru kongkon ngomong alus kayak mengkonon bi kayaknya lebih baik Dewi Saruku milih mati bi daripada kelakon karo Ki Kondor bi. Bibi gak ngerti nok sebab bibi gak bengene ki pernah nom singaran wong rumah tangga jare kalandasane bisane seneng bisane bahagia karena suka kelawan terima. Bibi paham. Sukane ya tentu sing dadi wong lanang, trimane ya tentu senok sing dadi wong wadon. Nah, barang rumah tanggane kula mengko kelawan Ki Kondor, beli didasari loro kuwen priwen bi. Ya tapi sing arane wong demen ki nok tuntutane ya. Jareng basane mlayuan ning lak-lakane naga. Geburan ning pengguyangane warak nok. Singaran wong demen bakatnya durung kelakon sampai kapan baik timbule penasaran nok. Bagian senok selawase urip dudak-dudak bae ning Ki Kondor. Ya Allah Gusti. Korbane itu senok dewek. Wong tuane senok termasuk melu korban. Gila-gila teman ya bi. La ilaha illallah. Terus senoki aja putus asa, aja cilik hati. Jareka kita menusa, jodoh pati rezeki blai ader gadudu kita sing ngatur nok. Ana sing ngatur dewek. Bokat wis dadi sejarah uripe senok kejadian karena didemeni ning balak ketek. Kayaknya beli sanggup bayangaken bi. Awake menusa, awake mah ketek. Raine bae sing menusa ulah aku beli sanggup bi. Barang senok sing aran Ki Kondor ki wis durung wonge. Ya bejane aku kaya konon, je wujude aku bi. Buari masalah awak-awake manok ya. Ya iya. Iki bakate wis ndeleng bablek be. Aja merungkut-rungkut bibi mah weru dewek beru nok. Ai sampean ku weru bi. La ilaha illallah. Ngintip sampean aku ya. Pernah nemoni bibiku pernah Ki Kondorku. Lagi apa aku nemonine? Siraku je bujange anu je ya Dewi Saru je ya. Jare kitane ya sun. Weru beli jening kita. Ah embu sun ketemu bae nembe kita ki je sing dadi bakal lakine. Terus? No, goblok gue. Bubak, gabe, nyabeti pupu sebelah tangan sebelah kiri. Lu ngaku. Mulane julukane Ki Kondorku ketek beruk. Aduh, gak kayak nama mati be, bakal kayak kanen mabi. Mau bi. Harap jadi apa ulan yang konek ubi. Jadi sana aku milih mati. Wis mati bayu. Aja senok mati mah, masih nom. Terus? Mending gak narji beka. Ader urip ke narji ka percuma jare bibi makan kanok. Saman dening. Oh no. Nyong bocah jetak delengakan sing kaduan. Semeter kotor. Orang gede-gede wono. Yang kelobur. Nak, miskin mah jadi gawe pusing nok ah. Bakate wong pusing kono timbule ora doyan mangan. Ya miskin mah kula ki demi sampean. Ya. Sebab lamun kulane egois nuruti keinginan diri dewek, mengko sampean sing kena bendu. Ya iya terus melas nih wong tuane senok. Lamun lakane senok priwen kono nasibe wong tuane senokku. Ya demi wong tua uga. Ya. Senajan kula uripe mengko bakal sengsara. Ya ikhlas ridho demi wong tua bi. Nembang kok.
Nembang. Bisa beli sono puncak, ayo. Kira-kira ngilangaken pusing kanok. Sebab jare kasih ngaran hiburan, kun vitamin ya kita wong urip no. Bener Bi. Terus lumaku ninggalaken pangulaban mau ka ado pisan ya Bi. Sono ke saking kiraine ga sejen karo bengen kin. Iben sih. Pucat kin makini. Ibu cat bae sampean ngaloki kula kok. Soalnya mas sono ke jarang mangan ya. Kaken beban, kaken pikiran. Ah, lungane kang makanan. Nah ngapa lungane? Ada teh kan masih perawan. Wis nok sing penting senok digawe senang sedidik ya. Oh. Oke, kanggo ngormati sing lagi mirengaken ing streaming. Siapa? Bunda Elian, saya sing lagi pantah. Boten kelalen kanggo Kang Ozan, bos ayam putih. Aja kelalen nok sedulure bibi nyanyem. Siapa bae? Ayahe Agus, ibuke Agus, wong du mampir. Terus kanggo Mas Tarnya Yayu Ratini, Iya. Mas Erman Yayu Caci, Mimi Haja Carini, Denok Cinsa, terus kanggo Nok Haji Dara. yuk Haji Dara. Iya Nok Haji Dara, Nok Haji Dara, Nok Haji Dara. Mene-mene. Wah ya pasti cuman oleh nyanyem. Boten kelalen kanggo Mimi Linda wong Tegal Taman sing ana ning Hongkong. Kanggo Papa Nadia, Mama Nadia sing do es gandrung Kapilayu, Mama Erena aja kelalen. Ya nak ya. Ayo Kang.